Pernah ngantuk aku iki. Ngempet uyah awit mungkuk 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 mungkuk. Angen nama aku ora ngerti kowe. Balik nguyah meneh. Wong wedone guyu nek mentul-mentul kursi nganti hotel padha lengkuk mungkuk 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 mungkuk. Lah ngempet uyah ora kuat mungkuk mungkuk crit. Mungkuk mungkuk crit tangi-tangi kopoh-kopoh nah asmona. Ya Allah Gusti. Moga-moga rezekine dikai gampang. Alhamdulillah. Mula atine ditata nggih Bu nggih. Ora usah meri karo tangga. Pancen menungsa teni ta padha, jatahe beda, ora usah meri karo sepadha. Mung sadherma nampa panduming Gusti mau kawasa ora usah nganggo meri karo tangga, tangane nganggo kalung melo-melo kuwi nganggo anting-anting montang-manting duwi gelang melang-melang duwi duit jerit-jerit kulkas loro panas tuku tipine pun nangi kuwi e la ilaha illallah. Wis ana jatahe dhewe-dhewe. Nggih Bu nggih. Wong saya suka main dari karo nang gelang rong gram cincang cincang. Assalamualaikum, mau nih jajal. Wiyo ramas yo ramas yo. Orang gatel ya kukar kukur kukar kukur gaya nih pamer gelangnya kok biye. Wong tumor tuku brambang rong kilo. Lamboke sekilo. Gelang lah sedodol ku ya ora. Ora mau kalah apa sing dimas ki kowe tok sing digelangi kok sing duwe emas ki kok ya kowe tok. Wong untuku ki ya emas. Akhire sing dodol ya meneng iki regane 10.000. Marwer ki untune kuwi anu sing lomboke 20.000. Mawer ke untune Mas kuwi. La ilaha illallah. Ada brongos to kae. Lah kentangi pira? Kentangi 30.000. Wong la ilaha illallah, tini ta padha, jatahe beda, nggih Bu nggih. Wis nrimo ngono kae. Lah untune kan dadian Mas. Ngomong tak meringis ya Allah Gusti. La ilaha illallah. Nipo nangi aku nyambut gawe nganti lali marang ngibadai. Awet esok wis mangkat lunga mulai sore nganti jam 5 ning nyatane bondo gak bisa ana jatahe dhewe. Tiri mangan ojo ngerah, wong wis ana jatah. Duwe ora bakal kecekel wong liya, wae wong liya ora bakal kecekel aku. Nggih napa mboten? Wis ngerti ris. Iku pesen terus. Turu melayu yen durung sadar. Percuma yen nyambut gawe. Dulur ayo do kesel napa dereng
tujuan ini kasing nomor telu kanggu litolabil korobat golek dulur mulo nek ono nake tako ono hubungan dulur apa orang boten nenten luwih apik golek bucu sing songko ado sing ora kenal apa-apa sehingga nambah dulur teko nggih boten tujuan ini kakanggu golek dulur ayo sing akur ora usah tawur tiwaso tawur nek ora nyambut kewi ora iso nem monggo niki dulur kono dulur kene kudu padha ora kok ning gone wong tuwa sembarang digawa ning gone mara tuwa ora nggawa apa-apa ni umi hani kuping murungokno ora kok wong tuwa ki njaluk gawane putra ki ora nggih napa mboten Bu ra tresnane wong tuwa sak gunung sak gedhe klopo nek wong tresnane wong nom lho karo wong tuwa sak upa mungkin mbok ora ngerti ana senajan wong tuwa kan njaluk apa-apa ki mbok yo pengertian dolan-dolan ku nyangi-nyangi ngopo ngono ae wong tuwa kok mung dikon angon anake kok dadi babu nek kon ngomong kene entuk buaton atau buatan nek wong tuwane kok ngomong engko nek duwe mobil tumpakane montor ana gerbang titik wong kon mbukakno lho iki karte piye bocah iki wong tuwa gedhe pula la ilaha illallah karo wong tuwa beten ana tata krama ora kok gawa apa-apa sing penting duwe rasa bekti karo gak wong tuwa kene ganjaranane mboten mekira anget tamu iki metu tepat telo ya Allah ngandung sak 10 dina alah gedhe-gedhe wetengan telek ning ngarepan ora weruh sane gedine kan meturun lumah ke gunung galung segel-segel ambekan turun mengkurep malah kaya timbangan mau mirip kaya pelaut melintang duduk di tengah jaringan macan ketiwane ayo nduk pisaneh nduk wis ketok kok nduk kapok mae lorone kaya ngene ora kok nduk wis meh metu kaya ngono kuwi sambat ngono kuwi durung ngantek iki mblentek iki lho kok meteng meneh kok piye jar kopak kapok kaya meteng-meteng wae la ilaha illallah sallu ala muhammad iki kaya ngono durung meneng lek nyusoni banyu susune ibumu lan mbok ijoli pira lho ngono kok ana wani karo wong tuwa ora nggawa apa-apa ning beten ana yoni karo mara tuwa raketan seminggu sepisan mara dolan mae apa nduk mae pun ombah-ombah apa dereng mae durung kok nduk kula ombah-ombahke nggih mae mara tuwa mongkok senenge nggih napa mboten ora nggawa apa-apa kuwi lho la ilaha illallah senenge masyaallah mantuku ayune kaya ngene ya ora kliru nih munip kuwi kok ya pancen pinter kuwi goleke mantu aku ya ngger bocah kok ayune kaya ngono mae apa nduk mae pun ombah-ombah apa dereng durung kok nduk kula ombah-ombahke nggih mae ya Allah Gusti matur nuwun ya nduk muga-muga kowe dikeki panjang umur amin mae ya wis alhamdulillah seneng atine wong tuwa kok duwe anak kaya ngene mae apa nduk mae pun masak napa dereng durung kok nduk kula masake nggih mae masyaallah mantu kok pintere kaya ngene ya alhamdulillah bejo temenan kok anakku iki kok ya iya masak napa mae wis to masakmu apa mae seneng kok duh, bocah kok ayune kaya ngene. Mae, kula masakaken jangan kangkung sambel terasi. Bocah landung dereng payu rabi menika melodi. Din, muga-muga dadi karo rondo kuwi ya, Din. Weh, salah halah halah. Jangan so, jangan so. Jamanan mamat, mateng. Lah. Wong bocah ora rabi-rabi, wong pirang-pirang wong wedok digelar sak jagat kok ora durian bocah iki. Iki lanang tenan apa ora? Kowe pegel kok piye? Selak kukut ora entuk perawan kowe. Pacul ki ora tau nggih macul iso suwe-suwe iso nieng kok anganmu ki lho. Ya Allah Gusti, jangan kangkung kok segeri kaya ngene ya nggih. Padahal enak ora enak, padahal wis-wasine ora karuan nggih, Bang. Pripun mak masakane kula? Wah, masakmu suweger. Mantep kok, Nduk. Mantep kok ramung sekedhik to, Mae. Wong sithik wae wis krasa. Dadi ora mati lho, padahal ning kene lekake ora karuan kuwi. Dadi maratuwa gawe senenge karo mantune.
Mae. Apa nduk? Mbah-mbah nggih sampun masak sampun mateng, Mae. Nika kula nggih sampun kula isi pestu sampun kula resiki omah menika sampun kula saponi, menika sampun sonten, Mae. Kula tak nyuwun pamit nggih, Mae. Menawi mriki garwane kula ngucali kalian kula. Ah ya Allah Gusti nduk, wis sore, wis dek bali ya nduk. Wis duga-duga digawa ora usah mampir-mampir wong liya nek Kang Masmu goleki kowe. Wis ora selek ndang bali kono ya nduk, wis ati-ati ya nduk. Muga-muga kita diparingi panjang umur selamat, Mae. Apa nduk? Wis lek ndang bali nduk aja mandek-mandek. Nggih, Mae, nyuwun ngapunten nggih, Mae. Apa nduk? Anu, Mae. Apa nduk? Pitike Mae kok pirang-pirang kaya ngeten, Mae. Kula nyuwun setunggal nggih, Mae, damel tata-tata lupa ten griya. Ya wis kono jiku. Dolan ora nggawa apa-apa, mulih njaluk pitik diwenehno lega marang tuwa. Nggih napa mboten, Bu? Serik ora geton ora wong merga mantune duwe tata. Nggih napa mboten? Akhire sesuk minggu rono meneh. Mae, apa nduk? Mbah-mbah nggih sampun masak sampun mateng, Mae. Sampun kula lempiti sedaya masakan sampun kula tata wonten meja, ruang makan menika. Menika sampun sonten, Mae, kula tak nyuwun pamit nggih, Mae. Ya wis, Nduk, ati-ati lek ndang bali. Mulai bojomu nek goleki. Mae, apa, Nduk? Pitike kula ta mriku niku goleku lho bingung menapa goleki kancane nggih, Mae nggih. Lah wis ngendhog kok durung. Mboten ngendhog-ngendhog kok, Mae. Kula tak nyuwun setunggal meneh nggih, Mae, damel kanca ten mriku kersane lek jangan ndok. Ya wis kono jiku. Oh, kersane jangan ndok jago nggih, Mae. Ya wis jiku jago siji. Mulai ndok jago. Alhamdulillah. Mara tuwa getun ya ora kok. Tenan yakin kok. Ibu sapa iki? Ibu Celani. Bu Haji iki ya wis legone ora karuan. Gelok ya ora kok sesuk mara meneh, Mae. Apa nduk? Masak nggih sampun kula masakaken, Mae, ulah-ulah sampun. Sedaya sampun kula masakaken, Mae. Kula tak nyuwun pamit wonten sampun sonten. Ya wis, Nduk, lek ati-ati ndang bali, ya. Muga-muga dikeki berkah iso ziarah Mekah Madinah. Amin, Mae. Nyuwun pamit nggih, Mae. Iya, ya wis ati-ati, Mae. Apa nduk? Pitike Mae kok malah plonga-plongo kantor setunggal menika napa kelingan kalih rencane nggih, Mae? Napa kula beto mriku sisan kersane awor ta mriku? Ya wis gawonan-gawonan, Nduk, gawonan. Gawonan, Nduk, gawarana kabeh, Nduk. Geton ora kok piye? Legone mara tuwa ndelok mantune sayang bagus ayu jaba jerone. Allah ya Allah tanggane lho, ngantek bunga umune ora karman. Yu Kasmira. Napa pitikmu ki lho betah betok ramene ora karmang biasane. Lah kok saiki kok sepi apa ya dipangan garangan ora? Garangane ya bojone Munif kuwi to. La ilaha illallah to nek wong pitik kok entek kaya ngono. Ya Allah Gusti nambah dulur ayo sing akur ora usah tawur insyaallah barokah Allahumma. Gegarani wong bebrayan asmara dana asmara seneng dana duit. Ayo iki mulai wis setengah jam 12 wancine wayang ya Mas dipun dawani pelok napa slendro pelok mangga mbok nek oleh dipun dawani mangga pas rada alon sithik ya bebrayan bali wismo terus nonde jegur bae toning gesang
nitih beto ning gesang jegur segara ning kauripan. Wong bebrayan kuwi ora gampang. Mulai nak semenit rekoso sundul langit. Mula wong lanang karo wong wedok ati kuwi kudu ditata. Orang ngrukena rujak sentul jeneng diku ngalor kula kidul. Nek ana wong lanang kok ngalor sing wedok kidul kuwi wasalam bubar jalan selamat tinggal alias pegatan hati panas kepala dingin nyebar wit karo sabar sak untara. Kaya ngopo nduk terusno. Sigar sing siji dawa. Gosek karo ngono. Sigar kabeh ya ora iso dawa kabeh terus piye dadine to ya. Sigar kuwi kanggo wong lanang. Wong lanang kudu bisa nyigar wektune, di sing kanggo nyambut gawe, di sing kanggo bojone. Nyambut gawe ya aja nganti lali garwane. Digarap bendina duit ra dikae ya nesu wae. Yo ning lunga kerja ning ya kudune sak mangsa-mangsa kundur kilingan karo garwa. Wong wedok dudu barang pajangan butuh sentuhan dan rayuan. Ora mung cukup dikae duit anune ya kudu dianu. Dawa kanggo wong wedok sing dawa manahe, dawa pikirane, dawa penemune ora gampang nggugu omongane tanggane sing gurung mesti bukti lan nyatane. Wong timur diomongi tanggane yo tenane yo aku ora bojomu yo bojengan karo Siti. Ndak yo mulai bekas tak kethok aja ngono. Sing sabar, sing dawa nggih Bu nggih. Seneng dawa napa cendak Bu? Lah sing dawa terus nduk, terus luput pisan kena pisan. Nek bengi iki durung iso nif yo sesuk bengi yo nif ngono nek kiyahine wis lunga. Iki sementara ngaji ngrungokno wong tuwa kang ngaji jailani ngrungokno nek duwe mantu anyar kudu pengertian wong tuwa. Urung antuk yo ento-ento turu. Wong tuwa yo ora pengertian kok. Mantu anyar kok yo kelimpat, kelimput wae. Manten arep gara PR ora wani. Kok ora turu-turu ya, Dik? Wis, Mas, daripada ra sida turu, ya awake dhewe kesempatan buka sumbangan. Akhire manten ra sida turu. Bukai sumbangan tulisi Sukini war 15.000 ditulisi sumbangane bukai kadu delalah ana kadu sing isine jam tangan dibuka karo sing wedok dinggo jam tangan iki mung delalah jame rodok cilik lah lek ngomong sing wedok muni ngene Mas kok sesek muni ngono lah pakane iki ora turu kok kurungu muni ngene pancen ngono nduk pertama pancen sesek jam tangan iki lho rungokno. Wong tuwa iki turu ngono lho. Kamar kudu sing rapet, aja nganti ana sing bolong. Kilingan cilikan kula biyen turu masjid, turu musala. Omah biyen nek omah gedhe. Manten anyar gedhe kotek dijengi cah nom-nom masjid kuwi. Sing rapet terus nduk, terus nduk. Karo Eni yo manunggal banyak bintang di langit hanya satu yang bercahaya
hanya wanita cantik yang muhimihani yang tercinta. Ngono miane kerembulan naik onta banyak pria tampan alimunif yang tercinta. Iki kok kena, iki gampang judu yora koyo judu, angel yora koyo judu, gampang judu. Mangkat kerja numpak bis untel-untelan sing wedok kepidak sikile. Sorry ya Dik. Enggak apa-apa Mas, esuk tarani te judu. Nek pancene gampang terus nduk terus no. Yen angel ka terus wis jatah powel bocah iki. Antek beder-beder rapine. Alah. Kowe ora wedhus lho, nek karo sing lanang ora sing wedok. Nyungir-nyungir lho ya. Lah kok ora ketok-ketok. Kuwi ora kok terus entek judune mati kabeh moter durung titi mangsane durung ketemu judune. Lah wingi wis ning pinggir gisik lauting semodro Hong Kong gandengan tangan. Aku roh kok dewan yakin. Moga-moga dongak nontok rondo cah kowe. Wong urung judune ndelalah kok. Moga-moga kabeh niku nek angel ya ora kaya judu, nek gampang ya ora kaya judu. Cah wingi sore urung lulus sekolah kok kawin apa sebabe cepak judune. Bocah kae tuwek nek ora rabi-rabi durung ditimang sane. Iki wis ana jatahe. Nek angel ora kaya judu, nek gampang ora kaya judu. Nganti bingung wong tuwa sayembara warasa-wara. Sapa-sapa sing gelem ngepek anakku tuh kok kena mobil ning ngarepan. Weleh ngadeg gembrejek ndodok kemroyok mleding kepising kabeh wong lamar. Rabi di payu mobil dikekno bareng meteng montor mobil didol kere weleh ngono terus nanduk terus no tengkino Sonolo mindro ing pertapan Madukara sewakan para pandha munggah ana ing Sabtu Arga Mas dados Oh,
Sang Hyang Arepa. Gemantos tengahing wekdal kali welas, muga-muga ingkang sami lenggah ikhlas awak waras ora kurangan beras. Dungakno sami jublek ora padha muni amin wong trasa kupingmu kok ya durang rungono. Wis kasep. Kali welas pas. Muga-muga dadi entuk tamba dadi waras. Tengahing dalu. Ngopati ilmu angel nek durung ketemu tapi nek wis ketemu urip maju entuk pangestu. Wayang wah-wahaning tiyang. Menungso digambar kaya dipun wayang. Iki wayang ora kaya wayang temenanan ngantek tekaning ngesuk subuhan namung ringkesan media dakwah pengajian. Menawa ana kanca-kanca dalang ora kena protes pancen iku ora nganggo pakeming dalang. Menawa ana kiai ora kena protes pengajian kok nganggo wayang barang iki ora pakeming kiai kiai ora kena protes. Pancen Joko Goro-Goro ki ora dalang ora kiai ning setengah dalang setengah kiai tapi ora kiai setengah. Mung ngejak dateng para jamaah nganti pengajian golek barokah. Mul pawekasing wong tuwa sapa-sapa sing pengajian ora ngenteni donga. Ndelok wayang kok ora ngantek lebar iki padha karo ngelongi rizkine dewi mula kok mulih disik kere wonge. Cikak Cinarto kula ingkang kandha ana ing Sabto Warga Sabto wis ngandakno pitu pituduh pitulungan pitunjuk marang harga panganggonan ingkang mulya cita-cita ingkang luhur rupanipun Lir Kadya Gunung. Orang no menungso kepingin ciloko kabeh, kepingin mulio, orang no kepingin susah kabeh, podo kepingin bunga. Kalenggah sang begawan Abiyoso. Asmo begawan pengingan sampun kebak ilmune, kebak. Arif panggerai toning sabdo mitutut ular waskitane, sidik ing pamawas genturing topo beratane. Sang kebegawan gawani kuningkang pun gowo, orang no liyo namung ilmu agomo. Kurbe kang tigo ngain lamim ain ilijin lo gure derajati lam layinun lemes kewes lan luwes mimil kun mulukun aratu ingkang kadipun kelengga naliko madet rojo ngastino krisno dipoyono ingkang sang begawan Abiyoso ingkang sampun lengser katrabun mandek pandituring sabto arga begawan ingkang sampun kebek anggenipun betok gawan ilmu ingkang badhipun mekejar sabdo pangandikaken dhateng ingkang Sama Sedo. Abiyoso abi yo wong tuwa, abi yo maratuwa, yo abi yo kiai, yo abi wong sing pantes dihormati. Bapakne jasad, bapakne rohani lan bapakne ingkang ngai seneng-seneng enak. Menungso di bapak tiga. Bapak sing lahirno lan bapak sing ngei anak putra jeneng maratuwa lan bapak ingkang ngulangi agama. Tiga Abiyoso. Yoso ingkang mbangun kabecikan. Yoso ingkang bangun panggonan ingkang minuju marang katentreman. Swanipun sang Kunti tali broto Kunti becik sira ana tali sumandinga. Barota marang kabecikan Kunti tali broto wanita ingkang tansah sumanding marang kabecikan. Seneng dedonga deres maos Al-Qur'an. Mula putranipun Pandhawa. Ingkang sepindhuwining tata krama Pandhawa. Kapimpin dening Punta Dewa fa'anta dakwah, fa'anta sira dakwah ngejo kaapian. Manggon kalenggah wontenipun ngamarta, amaro, amaru, amarot, amarota, amarna, amarta perintah sapa sira. Amar makruf nahi mungkar ngejak kesaenan. Lumantar seni budaya seni ben indah sing tawang ingkang nuwun berkah. Budaya budi lan daya budi tata krama daya usane maling sanga kanggo ngrangkul manungsa ben dosane teka. Luk mula ngrangkul ora mukul entuk iwak ning ora budheg banyune utusah bira bika bil hikmah wal mau idotil hasanah sang Kunta Dewa.
ingkang daewaipun tembung kelawan alus mboten ngulangi malah ulangan ingkang mboten genah ngebom ngurak narik bakar kafir musyrik no marang wong liya ora ana ulanganipun puntut ibu ngajeni tata krama nanging saknalika umpama sang puntut ibu always ngajeni kok malah wong-wong padha kemaki oh iso tiri krama dadi butuh gegering ngaraca padha yen sampun puntut dewa duka contoh iki dina kathah menungsa sing apal Quran hadis ning senengane ngafirke kancane kafire dhewe ora digateki ana sing ngaku nabi ana sing ngaku malaikat jibril ana sing ngaku pirang-pirang aliran sing ora genah isine mung ngarani wong menungsa bid'ah kabeh ora ana sing genah kaya dine dhewe dikunci jannah permangsana menungsa kakang dosa sembrono pepekos margo ora pantes nanging aja seneng golek kesalahan wong liya awake dhewe kakang dosa punto dewa kacedhak kelawan kang rayi raden werkudara waraka udawuran ora ka ayar ka urukuan ruku osa bentino darun kelawan puntrani mongso isak subuh luhur asar maghrib isak subuh luhur asar maghrib langgeng solati seragini durung di solati kang rayi arajuno araju pengarap arap naja selamat janoko yu janatu kasuwarga wong ingkang maca sahadat kelawan punto dewa ngejak ke apian solat kalampah bakal janoko munggahing suwarga nakulan sadiwo nang iki dino janoko mendro ing pertapan madukoro naliko kali nikah ijab moneng harga daunok lawan Dewi Darsono lo nakulo lan sadiwo nakoresi ono lahilan batinmu kelawan dikiri istighfar yudho pengapro resi ono bandamu kelawan zakat panen ayun tono lah ora usah ngetoki pancen mongoran duwi sadiwo sampurna no imanmu lakono no hajimu yen pancen kuoso sadua semarang punto diwo warku doro jano konakulan sadiwo wajud pandu waru kudi selam ingat limo ilang menjadari pun sang Arjuna senggono yumanoro seto hanoman ingkang wujud senajan jobo wanoro tapi juruning menungso alidrakan alitopo broto manggono ning kendali sodo kendali tampar sodo sahadat wong sing ngendale ning sahadat senajan wujud jobo ketek juruning menungso lemolyo terimbang iki dino wujud jobo menungso tapi juruning kelakuane ketek gawe apa jika jinan tukulah yang ngangkondo orang tak dua-dua yang nyondro ini kiwis mengikwatir wongi dolungo anaknya nangis galuk kelon mulio lah dalah ger sugeng rawuh sugeng lenggah toden kok kadingaren janur gunun suwanile imarang sange yang ono ing sabto argo kene tongger ngaturaken sembah bakti kunjut tiyang pepundhen kula sang guru suci ya sang pegawan cel bakso pundhen tiyang sepak iya ngger ya sembah bakti mutak tampa pangestune iyang wae tamanana ya ngger mugi dados cecimat paripi wonten sajiwa raga kula iya wah abiyoso bapakku abiyoso wong tuaku abiyoso kakekku ngaturake sungkemku iya ger Bratasena wah ora nyuting aku malah nyuting tanggane dhewe wong ngantuk disuting. Lah yo piye to, Ger? Wong pengajian ngene kok ana sing ngantuk kebangeten temenan kok. Muga-muga kabeh sing padha dolan mrene iki yo, Ger, Werkudara, sekecakno lenggah. Muga mengko bakal entuk barokah. Ger, senggono aturaken sembah bekti sang begawan pusuci. Kula pun anoman. Ya, sekecakno yo, Ger. Anakku ngger pinsen tangsen yo nang kula sadiwa kula yang sekecakno lenggah yo ngger mburi kae sapa kula nuwun lah dalah kowe kok nggih ngantuk kula nek ngombe susu mboten neki menika
lah dalah wong edan becah iki. Oh, alah wong susu ora lagi. Kuwi iki durung diudhep menawa ya durung ya. Syari yang kuda ngang syadah nyunuh apunten ya beyak. Ngene nger. Kunti tali broto anakku nger. Ngaturaken sembah Bakti Rama. Iki kono wigati apa kabeh padha mrene. Nyuwun ngapunten. Angin pun dalam sowan kalan putra-putra Pandu pada nyuwun pengayoman. Putra kula nate ndak judo menti wonten pertapan ical. Wela dalah wong bocah kok senengane lunga tanpa pamit. Wah, jabrong minggat. Oh, lunga ora pamit. Sampeyan kuwi dukune wong Pandhawa. Sampeyan panjenengan kowe iki sing dadi wong tuane Pandhawa kudu ngerti ndi wonge panggonane jlamprong. Anakku Ngger Kresna, kok ngaturake sembah Bakti kunjuk rok eyang. Adimu kok ngantek ilang kowe ora ngerti iki kepiye to? Kresna, nggih ngaturake nyuwun pangagung sawetara pangapunten. Nggih, kula boten kirang-kirang yen kula menika ngawat-awati adhi kula menika. Neng gandeng kiambai pun medal tanpa pamitan. Dulah, kok ngantek metu tanpa pamitan kipiye? Lagi pripun, kulo niku tasih wonten acara. Kulo niku tasih ngatasi tiang tengah sami. Lelenggan dalengan kulo. Lah kok mboten legewo kiambai pun medal ngupadi rondo bocah menika mau. Bela dalah. Lah kok ngantek kecolongan kipiye? Lagi pripun wong bocah menika sampun wancinipun dipun du menika nggih pun biasa. Heh, wong kula niku nggih kudu pengertian. Apa ingkang dados adhi kula menika penyuwun nggih? Pun kula dherekaken kemawon. Oh, lha dalah ngene nggih, Bratasena. Punta Dewa. Nggih, kados pundi iyang. Janaka ora ana. Janaka kesah wonten saking Madukara. Ngamarta raos kaya dilipun pedenge yang nyuwun pepadhang ngene. Iki tak uncali Jawa mantra ya, nggih. Duga-duga digawa. Wis. Sing tak perintah Kresna, Kresna. Aja wegah kangelan ya, Ngir. Wong Pandhawa ki ya Kresna, Kresna ya Pandhawa. Iki adimu sing paling mbok tresnani ya Raden Arjuna, mindra ning Madukara, mula golek ana. Iki ana ing Tunggul Maloya. Iki rabi karo anake Bathara Brahma lan Dewi Dresanala. Wis, tak uncali Jawa mantra nggih, Kresna. Iki muga-muga kowe sing sanggawa bali Arjuna. Iku ngaton pamanten kok nyuwun pangapunten ya, yang berpangapunten ya. Senggono ngaturake sembah bekti. Anoman, aja kowe meneng megah kangelan. Tut burene ana jangkae. Prabu Kresna kae mau. Muga-muga ora ana rubida apa-apa nyuwun pangestu yang kula badhe ngawat-awati. Ah Prabu Kresna, Prabu Kresna kula ingkang boten wingking sang Prabu. Ya wis Kunti, anak-anakmu kabeh digandeng. Ayo nyuwiji marang Gusti Kang Maha Kawasa mujadah namarata kabeh. Muga-muga peteng dadi padhang arejo lendang bali. Oh, wah, iya pangestune ayo. Ayo nger tak dherekake nger. Gonjang kancing langit kelap-kelap lara kencang alas aresa mawe gandrum sabarang kadulu mungkin moyak mayak tias balawur. Oh cikang sinarito pakliran munggah carito ana ing jungring saloko wayang ringkesan nek tak lakono kabeh sewengi ora kuat wong yang ngempetuyoh arep bali ora wani kuatir kere wayang jungring saloko kalenggah para dewa ingkang dewa-dewa dewan perwakilan rakyat ingkang samun lirwa marang pejabat kalenggah sang Bathara Guru Patih pangudal-udal sang reksi kaneka putra ya Bathara Narada lenggah ya ning jungring saloka
Suwanipun sang Betari Durga kelawan putranipun sang Dewa Serani ingkang kedalan Sulistyo ayunipun Dewi Dresanala. Kamangka sang Dewi Dresanala ingkang sampun kajatuh krama nglawan Raden Harajuna ana ing Tunggul Maloya. Nanging panjenengan Betari Durga wanita ingkang sampun nyambang jumbi dadi medal sang widodari dadi ratu ning Klek-Klek Banaspati. Anakipun polah bawa keprada Dewi Dewa. Nalika putranipun sang Dewa Serami kedanan kelawan Dresanala ingkang sampun kagunganipun tiyang sanes mong liya nganggo tren-tren sapa-sapa sing ora menehna Dresanala bakal kayangan durarik ning Klek-Klek Banaspati dandang mangurih Bathara Guru gawiyungan perintah lan Bathara Brahma. Bathara Brahma pemerintah supados amisana Raden Arjuna lan Dewi Dresanala nembe anggem katresnan jati sang Dewi Raden Arjuna kelawan sang Dresanala katongko praptanipun Bathara Brahma geger pasti makan jawi. Burung lebar mau dilarani ngono kuwi sak lebare kok digawake sithik ngono dun anakku Ngger Arjuna ngaturaken sembah bekti kunjuk Rama ya Ngger bekti sembahmu tak tampa Ngger ning nyun ngapura ya Ngger Arjuna manggon ana ing Tunggul Maloya kene wis pirang windu pirang mangsa to Ngger. Apa kowe iki ora kangen marang kadang-kadangmu Pandhawa? Pandhawa kae ngantek kabingungan ngupati mendramu Ngger. Ibumu Kunti Kalibrata ngantek kawingungan kelingan marang Sang Arjuna to Ngger. Kowe kok ora bali ana desa ngaracapa donya lan dipanggil Raden Arjuna. Senajan Kang Rama para tuwa mboten tenang ngendika nundung lir kado nyedak manah Sang Arjuna nyun pamit larat dan wangsul wonten ngarsa padha geger jawi Kang Mas Arjuna Kang Mas Arjuna Rama Kang Mas Arjuna Rama Ngger sepiro tresnamu kelawan Raden Arjuna Ngger Rama menawi kiamat tugi tresna kula kelawan Kang Mas Arjuna boten badhe ical jagat donya nekseni boten enten tiyang bagus namung kejawi Kang Mas Arjuna Kang Mas Arjuna Kang malah ya Allah to Ngger Ngger nyuwun ngapura ya Ngger Rama ora kuwowo Rama diperintahi yangmu Bathara Guru Ngger lalekno Arjuna ya Ngger ladenono Dewa Srani Ngger nek kowe ora gelem ngladeni Dewa Srani we lah dalang klek-klek Banaspati dandang mangure bakal gawe aren kayangan jungring saloka Ngger kowe manut Rama ya Ngger mboten Rama mboten senajan kados napa mboten Rama mboten luwe HP kula ben Jonggo wirata langgir. Kowe manut to yo Ngger. Nek sampe kowe ora manut karo Rama-Rama bakal tega marang patimu Ngger. Tomo. Kulo sanggahaken pejah menawi kulo kedang watu si priya liya namung Kang Mas Arjuna Rama. Kowe manut to yo Ngger. Nek sampe ora manut Rama bakal kegebyur ning Kawacandra dimuka karo Bathara Guru Rama. Kulo sampun ngandu jabang bayi ini pun Raden Arjuna wis adalah Gusti Gusti wis peteng panaku Gusti nyuwun ngapura dosa napa Ngger kowe manut Rama Gusti Rama Raden Arjuna Kang Mas Raden Arjuna lantip nesu bunga gagak sang Bathara Brahma cemethi kang segede lengan pun ajar Dewi Dresanala supados manut ladene kan Dewa Srami Dresanala kasabet cemethi setunggal kali tiga bengok mboten sebaene bantering bengok eling-eling sang Dewi Dresanala ingkang sampun ngandhut jabang bayi pitung candra dening watu jabang bayi babar kasabet kelawan Bathara Brahma jerit bengok sang Dresanala
nalika bengok kebanteran Mandala nglerek brol jabang bailah hey. Utuku ger kowe njaluk susu ger tak udek iki ger diganti jahe ger jahe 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 ger putuku ger blek dudu tong tong dudu blek blek dudu tong tong dudu blek anakku ger putuku bocah bagus ganteng anak Arjuna puning temung giring baguse kaya kene ger yang sing salah yang sing dosa nyun ngapura yo ger praptaning bathari durga kelan dosane geger jawi wong tuane anak bojo kabeh padha nangis ndek iki ana apa? Nangis ana apa? Bathara Brahma. Kula iku Bathari. Kowe aja nangisi anakmu, aja nangisi putumu. Kaya ana rapat pas makan kowe mangkato. Ana rapat penting komisi 8 kaya ana rapat pas makan tinggalan Bathara Guru ninggal karo kowe Bathara Brahma. Wong pamit yo Bathari. Ngayoman iki pun Dresana. Nongas nangis ki ana apa to ya Dresana. Ibu Bathari nyuwun pengayoman Kang Mas Arjuna. Oh Kang Mas Arjuna. Arjuna apa? Kang Mas Arjuna. Kondur wonten jami Jepara Trasa welah dalah wong lanang ramung Arjuna to ya Dresana. Dresana. Wong bocah rene ngomah wong e lupa kaya ngono kok. Aja mbok enteni Arjuna. Arjuna wingi lupa minggat kaya ngono. Anakku bocahe bagus ganteng kaya ngono kuwi. Dewi, Dewa. Serani kuwi engko bakal dadi ratu ana ing kek Balaspati kuwi bakal dadi raja ratune yo ger, kowe manungsa mesti. Putri kuwi hari kula nyuwun pangayoman Kang Mas Arjuna, kula nderek kowe manuta yo ger Dresana. Kowe ora manut tak gawa ning kuning harga tamu. Kowe dadi apa? Kowe manuta yo nggih, kowe manuta yo nggih. Lilit jagat bocah bayi iki nek ora dipateni. Iki bisa iso dadi dewa iki. Korosiku ora bakal genah. Sing pantes dadi ratu ning dewa iki nglengsering Bathara Guru yo bapakku aku sing bakal dadi iki bocah bayi iki ora pateni weh kelilit jagat nglek-nglek Banaspati dandang mangurete metu rene ana proyek anyar metu para padha balaku weh kados nopo sang raja sedaya pun timbali menika wonten ungkang napa sedaya kok sampun rawuh menika menit mundi kabeh rungokno iki ana proyek anyar nah iki ana proyek ngene iki cocok iki aku
Wah, pokoknya proyek ngeten iki beres. Proyek mana? Proyek mana? Proyek mana? Menawa winganane hambalang aku wis nduk duit akeh. Wis maane aku nyuwun kok ati pirang-pirang ngono iki duite tak gawe namane wong liya. Oh itu ora ngerti. Aku nyuke dhewe, aku nyuke dhewe, aku nyuke dhewe dinten menek dinten. Iki ora proyek bangunan, iki proyek pembunuhan. Wah. Sinten sing badhe pun pejai bocah bayi iki patenono punya bayi niki emut ndase emut nang iki lambemu kok gayamu arek ngemut bocah iki wis ora usah kakak ngomong wektune wis setengah siji kontrake wis entek pun ngantuk napa dereng. Pun ngantun apa dereng? Bila salah yupo aginem bakulan rambak nek kurang marem ngundang tiambak gowonen ing alas bocah bayi pangalan entekno sakulit dagingi wah kaklak limpane wuyup getahe bocah bayi ojo dong royoan glondong sing mateni bocah bayi tambah bayaran wah kabeh adi-adiku iki bocah dipangan malan kempole tengen kanggo aku kowe njaluk endi aku kempol sing kiwa kowe njaluk apa aku sing tengah ora ana kalung enak emut-emut emak-emak lha dalah ayo londong suling mongso barang pangan bocah ayo bang bayi nanti potel tangani tugel sang jabang bayi dikletak dining poro buto rompal untuning buto potel sunging buto sembur kelawan wisaning buto kentean telas wisaning poro buto nyembur sang jabang bayi radadi mati wisolir kadyo malah tambah uwing tenaga sang jabang bayi tangan obah ngucul saka godhong gedongan tangan obah sikilanya emplak para buto kepancal sang jabang bayi potel jangan dikocar kadir para buto leh mau ngenyek kok ora karuan
Kayangan niku bangun nganggo dasar ketuhanan Yang Maha Esa. Saiki dadi keuangan Yang Maha Kuasa. Dasari kemanusiaan yang adil dan beradab. Lho iki kok menungsane wis ora padha beradab. Kowe kena ngapusi wong liya. Semar, ana telek mbok bungkusi. Mata melek mbok apusi, Semar iso mbok apusi, Bathara Guru. Kowe sapa? Kowe sapa? Kok ngetak iki bocah bayi. Aku kuwi tiyang ngarani menika Semar, Gus. Semar kuwi makan apa? Semar kuwi apa? Ladalah. Semar menika barang asem ning jero kamar. Ingkang kecut-kecut menika. Kula tiyang ngarani kula menika menungsa. Menungsa ki apa? Ladalah. Gus, kula niku menungso, jenengan menungso, nek kula badhe nerangaken menungso mboten cekap setengah setunggal ngantos jam setunggal dangu, Gus. Minjang malih badhe kula terangaken sejatosé menungso niku napa minjang. Lho, laku napa? Jenengan menika bocah bayi dereng kagungan tenger, sampeyan ceprot disembur karo buta ngantek kena wisa dadi gedhe. Iki dicemplung nono kawacandra di muka diajab patine sampeyan. Sampeyan gedhe menika saking kumaranipun wisa ning buta lan cemplungake ana ing kawacandra di muka geni lan wisa sampeyan kula paringi tenger Raden Wisanggeni, Gus. Ampun tangkot niku riyen Gus, menika wekdale sampun wengi kula ringkes acara wayang menika. Jenengan ampun tangkot niku riyen bapake sampeyan, jenengan takok dewa-dewa. Dewa ku sapa? Nika, sampeyan kula tangkot riyen, geni panas nopo? Lah, geni ora panas. Menika rokoke Samsung mboten panas. Lah jawab. Geni panas nopo mboten? Mboten. Geni ora panas. Nek menawi geni mboten panas, menika geni sampan serot. Mengki nek sampan serot sampun sampan munggah wonten kayangan sing enten gapura sela matangkep kalih jenenge kayangan Jumbring Saloka. Ngarepe ana air mancure, terus ning kono ana bangunan sing kaya kiyong mengkurep cete ijo. Niku panggonaning para dewa. Sampeyan tantang. Dewa-dewa komisi 1238 niku wonten mriku sing ajeng dibangun jaluk triliunan kae. Mengke nek sampeyan tantang wonge dewa mboten murun medal, sampeyan sembur lan geni sing coba apa? Mun ban-ban wis trek sampean obong ten mriku, sampean goleki dewa-dewa. Mengke nek wonten pinangi sampean tabuk. Tabuk iki piye? Tabuk iki piye? Ngeten mawon. Sampean majeng. Mangke kula tuturi carane nabok. Ngeten. Tangan sampeyan iki sampean cekelke gulune siji, sing siji tak kencerke ning sirahe. Tenan mriki sirah rodok, sampean kencerke sing tenanan. Lah nek pun mepet ngeten iki. Niki sampean kencerke ning sirahe sampean antemake sing rodok banter. Apa ngene? Aduh. Alah wong tuwa kok gawe praktek. Jujile wejangane rodok suwe. Gus, sing ati-ati. Nuwun sewu yo, Kek. Sori, Kek. Iki latihan saya, Kek. Tak golekane dewa-dewa tak obongi mlek ketemu tabuhane kabeh. Kek, gak dobek, Kek. Tenono, Bathara Guru. Dewa-dewa kuping ngrungokno. Iki wektune anak muda berbicara, Ger. Abraham sama tak dongakno aja wedi-wedi dadi KPK. Kejar kabeh sing korupsi. BBM mundak terus kere rakyat iki kaya ngono kuwi Wisanggeni, Wisanggeni jajal jago anyar entenono Bathara Guru. Tak ninggal udut rokok Samsu. Nala Gareng, Petro Bagong kuwi rene, Ger, tole rapat pasih wakan. Nala Gareng.
iki wis setengah siji punjul sedasa. Iki nek tak critakno perangan ngantek gegeran wektune ora cukup sewengi. Lho ya ora masalah to, Mas. Iki ya diceritakno iki sidone piye dadine piye ngene nggih, Om. Iki nek diceritakake ringkesan wae. Kae mau Raden Wisanggeni nuntut balas. Njaluk baline ramane Arjuna kelawan Dewi Dresanala kudu iso balik rukun meneh. Wisanggeni bakal dadi panutup ratuning dewa pungkasan ana ing dewa kayangan Jonggring Saloka. Lha lagi sida perang apa ora? Ora, ngene Gong. Wong ngaji kuwi kaya wong mangan iwake enak, arep tanduk segone entek ben liwet meneh. Wayahe perang geger gembir kok terus lebaran sok ben ngundang maneh. Ngono ta mok lah. Iki ngene, Gong. Aja dawa-dawa intine anak niki nek minangka dadi kegondelane ngati. Umi Hani, nduk, bocah ayu bagus Raden Ali Munif. Iki minangka dedonga muga-muga kowe ndang duwe putra. Iki mengko sing bakal gawe tentreming keluargamu senajan to ana tangga sing moyok isine mung ndelok tanpa tombok ning senengane keplok. Kowe arep biyen arep rabi moripatmu mbok ler mbok goleki njaluk berita takok-takok wong ngendi-ngendi kuwi anake sapa pinter kaya apa. Kuwi nek ijeh durung dadi bojo wayahe golek bojo kuwi sing akeh takoke, lambene akeh juwise, mripat kudu diingeti sing tenanan nganti ngisor ngetekane dhuwur kuwi genah apa ora. Iki nek wis muni rabi lambene kudune mingkem mata picek lam bine kuping budek wis ora sanggup omongane sapa-sapa, ora sangeti wong liya. Ya wis kaya dene bendarane awake dhewe Raden Arjuna kelawan Dewi Dresanala. Den monggo sami manunggal cipta lan rasa. Bendarane kula Raden Arjuna, kula dongaaken lan putra panjenengan sakinah mawadah warohmah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Arjunane gawarene kon jiko ati kok malah ngantuk karepe dhewe. Sukinah, sukinah. kene. Ya Allah Gusti, Kakang Semak. Pripun den nyuwun dongamu. Muga-muga anakku Wisanggeni. Pundi Gus, Raden Wisanggeni kok malah ngantuk ya, Mbak? Nyuwun sewu, Kak. Kula nembe ngemitak-tak. Lah dalah. Wah, yae ngaji kok iso leren golek mitak-tak barang. Ayo monggo sedaya ingkang sami lenggah khusus sohibul kaja. Luwe-luwe ingkang punikah muga sakinah mawadah warohmah, kesoan barokah rezekine padha turah iso entuk jatah ziarah Mekah Madinah. Muga-muga anak itu waras soleh-solehah. Amin Allahumma. Amin ya Allah. Amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Ya Allah Gusti, kakang dosa sembrono pepeko, nyuwun ngapura dalu menika guyonan kemawon. Ya Allah, nyuwun pangapunten ya Rasulullah, ya Sabdul Qadir Waliullah. Hasil mongkau sesaibul kajab aja lani sekalian, hasil mongkau sejarah terjamah. Allahumma lebay nahumma akdahumma barakallahu bi barakallahu alaihi ma bi akdihi ma akdan mubarakan bi dunia wal akhirah. Allahumma lebay nahumma kamalat nabi adam wa ibu kama. Allahumma lebay nahumma kamalat nabi yusuf wa sidi yulayah. Allahumma lebay nahumma kamalat sayyidina muhammad sallallahu alaihi wa sallam wa sidi al-kubro. Allahumma lebay nahumma kamalat nabi sayyidina alaihi wa sallam wa sidi mati zahra mawaddah warahmah kasih saat dan mubarakan. Ya Allah mas'al awladana talamidana wa ahlana al-Qur'an iman islam bintu adli kuih ta'adu rasul rabbana ablana nasrajina wa duriyatina kurata ailan mutakina imamah. Ya Allah yasir umurona fumrinu dunia wal akhir. Allah mabar beriklana bimarozaklana. Ya Allah bariklana. Ya Allah mangfirlana. Allah mangfirlana. Ya Allah bariklana bilizkina fi ilmina. Ya Allah Allah mengbelana zinubana wali wali dina wali masyidina wali mu'alim wa taklubana putra rabbi yinna ilman nabi amal amalan mutakabran wa rizqan halalan wa sa'an barakan taiban. Rabbana latu sikulubana pada hati tanah wa ablana latu karoma inna kandar wahab. Ya Allah yasir umurona. Ya Allah mayasir laku asir inna dalika awal yasir. Allah mayamu yasir aku li asir yasir.
Salah nami kok guyon kawula nyuwun pangapunten ingkang sak kathah billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.